Dari saged pepanggihan maneh. Monggo ndara ayo kekalih. Ndugikke lampah. Ndara rantam sari rantam sih. Sih. Mangga ndara. Iya. Kok mau sampe sajaane iki lho ya. Kula niku remen sanget nanging nyetas panjenengan kekalih. Kiai kok le jande seluas nek linggahe nembes. Kok sama linggahe nembes? Lah sing bener piye? Masih dalam lho gurih-gurih kok malah koyo ngono. Sing bener piye sih? Gande seluas mana iki apane? Lah ning nembes apane lho ya? Nembes niki. Jarike berarti pepe kari-kari kodanan. Tak tambel kok yo. Mergo iki mau barudan. Anjing darai. Jarike keles dadi ngebes. Tak koyo Jawa ndoro. Oh. Anjing nyuwun pangapunten nggih ndoro kekalih. Niki para ahli damelangan suka sawetawis ndoro kekalih. Matur ya matur. Nanging tak weling lho ya. Ngeten napa? Cucuke kuwi kaya didelekno aja nganti maju kaya sosot bebek to ya. Nggih ndoro aku kalih. Mungkin rak kaya wong bisu. Aku seneng yen to cucukmu kuwi rada maju lho ya. Ah napa nggih. Ah, diajeng didangu. Kaya ngono yo. Ya, Bu. Padha gawe langan suka kaya ngene rak ya wis rampung kabeh kewajibane to. Iki sampun Darayu. Niki bagiane niki ya. Kula rumaos remen sanget kok Kang Mbok. Sasampunipun kula menika dipun lipur lawan kios, lintel lan yo dewek nika nika. Yen ngono padha sing tak rasake lho diajeng. Rumangsa seneng banget rasane. Tame. Kate sing wonten tamu lho Kang Mbok. Jane sapa iki? Kula iki masih sinten mriko lho. Ya nemen lho Kang Mbok. Menika sinten Kang Mbok? Kula aku apa dijamu ya. Mas iki ketokan Mas. Mas piye lho ya? Sing iki karo iku, sing iki karo iku, sing iki kok nyerot ta iki. Sik. Iki lho, Kok panjenengan karo iki? Sing siji kaya bandha kok, Mbok. Iki bandangan kok kulu-kulu ngene. Sajake kowe kaya wis tepung. Kok makan sapu lho ya. Janjian ana ing Taman Sari kene to ya. Mboten. Niki mboten pacare kula niki. Lah janjane sapa sono kok golek Taman Sari. Mbok kira golek lawan kowe lho ya. Ndenge ra bayaran Mas. Ndenge ra bayaran. Kenal wae urung iso. Mbok ya ditakoni lho ya, mbok menawa golek lawan kowe. Mboten ngatasi, penting mangan ndara. Sudah malam ora ngatasi niku sajane kok wedi kok. Lho. Sing siji kaya cedhak. Sing ndara, sing niki lho rada blengene iki. Rada blengene. Lho, sapa kuwi ditakoni ra kok jajal. Kali-kaliane mboten napa-napa lho iki kok kudune ngene. Tangan kali iki to. Ini betul. Apa tawa-tawanya apa ge wis tepi yo. Jenengan apa kok ya ora kewo karo kae mantu. Panjenengan mawon sing asli. Oh, ampun normal ayo. Dermak tak ya. Opo wong samene kowe kok asu kabeh. Ya kawan awake dhewe lho ya. Ana ya apa? Balani. Oh, ampun normal ayo. Wong samene kowe kok asu kabeh. Aja ngono ta ya Jenengan iki. Lah kok Alu. Wah, iya tak ya. ngajar lho lho. Bisa lagi. Dise pawongan sak katene. Jane tengane sapa kowe kabeh lho ya. Aku kudu santeran, Dik. Kowe sapa Coba noleh dek. Sawiji Udah ranggas. Bali siapa kowe dek? ditepungke aku rantam sih. Hai, Bangsa. randam sih. Iki kabar aku rantam sari. Lah sing kae sapa iki? Aku rantam blewo. Sing siji kae sapa? Aku rantam. Kaya kerupuk. Sik to Mas, lah kowe sak katrine kok tunggu nang papan kene.
Rantam. Rantamwati kadangku njur karepmu apa lho ya mlebu ana ing Taman Sari. Kondone. Tenane aku iki mau goleki bapa pamanku, Paman Arya Penatas. Wis rawuh. Sik diwanake janjane kowe iki sak ratrine sapa? Diwanoke maneh, kadang durung prana lho. Takon nono. Wang suli deh. Kowe pengen ngerti sakenane aku? Oh. Aku kudu rangkas. Rangkas. Kudo santran dek. Ditepoke meneh. Panoleh. Utuh panoleh. Tak jarwani yo. Ning gone Taman Kepatihan Pati kene ora ono sing jenenge Paman Haryo Penatas. Ora ono. Ora ono. Luwe becik kowe bali wae. Mergo kowe kabeh iki ora duweni subuh sita bakar pisan lho ya. Lho aduh to Sampang Madura kok bali Kang Mas. Hormat jono ulane dek. Do gelo we carane ta yo. Sing tegese kepiye lho ya? Kowe Wis ngerti. tak wangsuli. Kowe ngerti popo pamanku Haryo Penatas ora. Ing papan kene ora ana sing jenenge Haryo Penatas. Wis tak kandhani yen to ning papan kene ora ana sing jenenge kudu banak. Kowe iki jane wis duwe bojo burung nek. Durung aku setekan. Durung duwe bojo. Beneran dek. Sing sawiji Kang Mas. Aku ya isih prawan. Ini apa kowe takon koyo ngono? Beneran. Padha dek aku ya isih lega. Sa, gereja kok lagi ngaten anyar masalah dolan. Gereja kuwi sapa? Edo kurang ajar ayo. Kisah Joko Tinggalan. Oh, sing Mas. Kancaku ana sing jenenge gereja rupane kaya sing tengah iki. Opo podo remah. Lagi barabi lho iki kok golek prawan nek, Mas. Joko dek aku dek. Ditepung dek, ditepung. Ini lho dek. Tinimbang aku wis tado atau kok Sampang Madura. Ditepung. Dek. Njur kali ngopo? Dua tombo kecelek dek. Wis ki sak katrine ndang Wah, Sampang Madura lancar Madura kok. Aku ora bisa ngadeni karo kowe, Mas. Aja. Ora. Aku itu sisan Kowe becik kowe bali. Gelem apa ora dek? Aku ora sudi. Gelem apa ora dek? Lah kowe kok malah koyo ngrekeken. Ulung-ulung malah dirangkul kencenge ora karuan. Kamu Rantam selan Perantam Sari. Jawa katimbah lan Romo. Sopo kanuman kang lumebune ning dalem taman paten iki. Menika kaniman saking Sampang Madura. Sapa Sampang? Iji leres. Apa kinate wanuk? Menika kudu santeran kudu panolah. Nang sing siji sapa kowe? Orang ngas. Kudu rangkas Romo. Nanging tumindak sampun Tumindak menika. Iji. Menika badhe mrawasa dumateng kula kaliyan. guyon dek. Badhe tresnan Romo. Gojek, Dek, gojek. Purun dipun rudo peksa lho, Mo. Bener jenengmu kudu santeran. Bener dek. Kae kudu manoleh sing siji kae. Kuto rangkas. Bener saka Sampang. Nggih. Terus kira apa wigatine nganti bocah saka Sampang temkore Kabupaten Pati. Kono dek. Blok dek. Tenane kula goleki bapa pamanku, Paman Haryo Penatas. Pamanmu jenenge Haryo Penatas. Nggih. Nggih. Ning Kabupaten Pati kene ora ana manungsa kang aran Kuda Penatas. Betul enten? Ora ana. Wah, niki mapan kebeneran. Kula tresno kali Rantam Mati. Kowe tresno lan putra. Nggih. Disrawungke aku pati penjaringan. Penjenengan aku wong tuane Rantam lan Rantam. Oh, aku normal. Beneran dek. Apa kaya ngono kuwi cak-cakane wong saka Sampang temkore Kabupaten Pati. Ora ngembung karo wong tuane malah keporo arep mrawos. Ditepung dek. Lah utang terus terang kemawon, kula badhe bayangi Rantam Mati saking Sampang Madura. Arep mundhut garwa
garwa kelawan putra. Nggih. Jeneng aku wong tuwa Lira Legawa. Tuk. Ayo sijine. Kurang ajar. Nanging ngono pitukune. Napa pitukune? Yen kowe wis bisa nyempal bau ki lan tengening patih penjaringan, monggo yen to putraku sakar Ora nganggo ragat, Kang Mas nganggo ragat. ora nganggo Prabenane man mangene monek. Oh, baune. ora apa-apa, ora apa-apa. Monggo Kang Mas. Apa? Nyempal boki ora ngene. Yen pancen kowe rasa guh enggal swingkir saka dalam taman. Kok dilah. Oh, dicekel ya, dicekel. Disempal bom lagi wuh kementan. Hati Kang Mas. Maju bareng dikeroyo nih. Nalika aku lolos. Wis sambung. Nalika aku lolos pusaka meh wae. Pusaka iki bakal mungkas urip. Nanging kowe nyebut jeneng macan kuning lan rondase. Kapenapa lawan macan kuning lan rondase? Aku anake Kanjeng Ibu Rondan sih patutan saka Kanjeng Rama Macan Kuning. Kowe anak rondase patutan kelawan macan kuning. Yen ngono kowe anak keponakanku dhewe oleh. Lagi pun kados pundi Rama? Ing ajeng panjenengan dawuh menawi panjenengan menika patih penjaringan. Sanes paman Arya Penatas. Sawentara aku tak ndungeng tak nyuplikake lembaraning uriping Arya Penatas. Alam rikala ana perang gede antara Mataram lan Madiun. Kang dituwake dening Adipati Rangga Jamuna kang wis wani nganggo gelar panembahan. Teges dhewe wis wani ngembari pangos dalem panembahan Senopati ing Aloka. Ora liya Kanjeng Sultan ana ing Mataram. Oke, bebanten saka Dipati Brangwetan. Nganti panembahan Senopati utusan kelawan Dipati-pati Adipati Wasis Jogsumo. Redene akeh bebanten ing kono Arya Penatas melu nyengkuyung kelawan lekase Rangga Jamuna. Pupuntune Rangga Jamuna kapracundang. Arya Penatas musuh kelawan Dipati Wasis Jogsumo. Ora mung cukup sedina rong dina, nanging nganti sasen-sasen kuwi wae durung katon ndi sing menang lan ndi sing kalah. Kapinujon lenane Arya Penatas merga saka kalicikaning Dipati Wasis Jogsumo. Tanding dhewe ning nggunakake jaring dur Arya Penatas bisa kapikut jalaran dijaring dening Dipati Wasis Jogsumo. Nganti digawa ana ing Kasultanan Mataram kinarya dadi bukti manungkule para dipati saka Brangwetan kang dipandhegani dening Rangga Jamuna. Saka sih palimirmaning panembahan Senopati, Arya Penatas ora dipidana, malah kepara dipasrahke kelawan Dipati-pati. Kelakon Arya Penatas digawa bali nyang Kadipaten Pati. Iki dina Arya Penatas kuwi dilungguhke minangka warangka ana ing Kadipaten Pati.
Yen kowe pengen ngerti sapa kok sak tenane Haryo Penatas. Haryo Penatas yo patih penjaringan, patih penjaringan yo Haryo Penatas. Pamanku Kula nyuwun pangapunten Manjalaran. Kula sampun kumawani dumateng panjenengan ayu. ora apa-apa jalaran kowe ora mangerteni. Ya tak regani kuwanenmu dene kowe nembung tresna rah ayune kok iki sedulurmu ora nanggah. Apa sebabnya kok pun paman bareng gemunung ning Kabupaten Pati kuwi njur ganti jeneng Patih Penjaringan. Aja nganti aku digeguyu dening para kadang bupati saka Brangwetan. Yen to isih nganggo jeneng Haryo Penatas dinakpo yen to aku kuwi wong sing dadi pengkhianating negara. Mula saka kuwi sawentara kowe katrema ana ing Kabupaten Pati. Aku sing bakal mangkulan uripmu. Oh ngaten matur nuwun Matur nuwun. Yen pancen kok ngono, sawentara kowe entuk mapan ing dalem kepatihan. Monggae piwelingku kelawan kowe kabeh. Aja nganti kowe ninggalke dalem kepatihan kalamun to. Aku durung nganjuk unjuk atur ngersane Kanjeng Hadipati Wasejongsumo. Oh ngaten ngestoaken mangke. Ngestoaken dawuh lan Keratam Sari. Iki sedulurmu dhewe. Kenapa? Sedulurmu dhewe. Dulure kula. Ah, mboten Kanjeng Rama. Ah kok mboten piye to? Mengko yen to tumindake kurang ajar kados wong kados pundi Rama? Yen to wis ngerti yen kowe iki sedulure rak ya ora bakal tumindak sing nalisir saka kautaman to. Janji yo kudu sangrangan para aja dibaleni kabeh tumindakmu Kowe janji karo sing kaya ae. Oke. Ya, ya. Rangkas karo kowe sih ya. Sing rukun ya, Nduk ya. Izin. Nah, guys, sedulurmu Izin. yo ngira pantes bojo kok bojo. Ya, ya Terus sedulurmu prawan sedulurmu. demo. Nah, Izin. wis kene. Sampe karo ladan ono.